Cide-cide api riyo kurban cakning aksi maling kewan ternak nang Tuban kedadian maneh. Sanggae ana sapi 6 teke warga sing ilang digasak maling. Perkara maling kewan ternak kedadian maneh nang Kabupaten Tuban. Korbane saiki Muhammad Toharifai, warga dusun Tlogo Agung, Desa Temandang, Kecamatan Merak-Urak. Toha kilangan papat ternak sapine Selasa winginane. AKP Suhartono, Kapolsek Merak-Kurak njlentreno, komplotan maling dipedhek nggawa mlayu sapi-sapine korban liwat kebonan. Badan iki muncul polai akeh tanduran jagung nang kebon sing rusak cipake diliwati para pelaku sing narik papat sapi kasil colongane. Panggone kandang sing ana nang tengah kebonan ambek adohe 2 kilo teka omahe korban, ngarakno pelaku gak kangelan gawe gasak sapi incerane. Papat sapi sing dicolong yaiku siji sapi lanang, 2 sapi wedok ambik siji pedet. Sauntara iku teko informasi Polres Tuban, dina Selasa winginane ya ana perkara maling sapi liyane nang Desa Beji, Kecamatan Jenu Tuban. Warga jenenge Kusnan kilangan sapi jenise Simental. Sauntara warga liya jenengane Asih kilangan sapi wedok jenise Limosin. Perkara maling sapi iki wis ditandangi Satreskrim Polres Tuban. Warga dijaluki luwih waspada ambek ternak sapine, utamane cidek-cidek wayah dina kurban. Ziki Muhammad, CTV.